Tentang ngendi, Mas? Hah? Tentang ndi? Lho. Tentang kene. Kuat. Iber. Kuat. Kono ku pira, Mas? Kono ku pira? Ya. Pangan. 2000 kurang oke sih anak. Dikurangi oke. Ojo lalah. Ojo lalah. Nah, saya kira kena dikai lalah. Wes mat apa tuh? Wes. Heeh. Pira? 1000. Pira? Terus 1000 ora oleh ya wis. Bah. Bro saya Memet. Gar. Gar yo. Dapat gaji. Liyan, Mak. Kok tampil dia kan? Sarakat besar tenan. Apa itu enggak harapan. Wah, iki sire iki. Cuma terus. Saya utang 1000 kayak 1500 ya, sementak 500 loh. Aja rono neh. Terayo anu nek mapal kayak murid kok. Transfer awas kalah sugae. Sejene ngono pringe etan dhewe yang sak Upil. upil. Celokan ini gelisah deh ya. Pol gelise. Ayo. Adek. Lagi saya kayaknya kok. Kalau enggak nih si Bobar ya gigi. Udah mulai ya wis no. Golek sing mulai. Golek sing mulai. Saya ketok dol barang. Wis. Saya ketok dol barang. Ora pitulan. Saya ketok dol barang. Kuwi golek gelem payu 17. Seket. Iya. Lah kuwi lho lek kono bareng di satu kurang ewu seperempat ae lah gede kan. Iki kok lek gelem payu bal-bale aku kok lek berarti sing duwe. Manone selawe lho, nggih tuku jangan. Iya lek terah. Berarti ana kok 100. Iki kok wedhus kuwi lek gelem payu 50. Berarti ini. Kok ngidir pas semerata wedhus telu kuwi 150. Kaya ngono kuwi kok. Ora piye to diomong iki urung lek ngojek lek wedhus itong kok tawahe 30 dene tawahe 40. Lah kuwi kelong 40 karek piro? Enggak 100. Lah wedhus mulai telu gede-gede aku wis nggawa dhewe ora iso. Ora iso. Lah mulai kene tak gawani sisang ngene. Gene markon dadang ora? Kuwi sapa? Gene markon. Kono urung didol. Ming anu tok. Ming delokne tok ta? Heeh. Ora kuwi. Lek gelem payu 17 lho. Lah tak gawani sisang ngene. Kae lek si anu kae aja tak gebyukne karo anu ngono ora nyampe semono lho jembrene iki. Tak gebyukne karo sing lanang kae. Sing gedhi ya. Babon pegon tekan pira saiki lek? Babon pegon nek gedhe tekan pira saiki ya? Alah ya ora pegane ya per 2000 per 10 lho saiki lek. Gedhi. Pegon 2000 munggah titik ngono lek gedhi lho, lek gedhi ya 2000 ya mesti punjul titik. Wong wedhus ki iso akeh penak lho bakanane. Apa-apa bruk entek kok. Kalau rata geblok nih, aku ngono sih, berkong larang titik sih, larang gede.
Syukur kok tumplakne panganan. Kok tak kene manggil lanang ngono lho. Ya lu sing gede ta. Iya, larang tak untara kara. Aku ya kayu lek 3 pai 4. Langsung iki. Syukur kok tumplakne. Nek nggih Ya iki. sewu cumane itu yo diitung sih. Bayaran wo, bayaran. Kok sik sewu kuwi ya. Engko tanu tak kenembe. Heeh. Nang ngene sangu di sini oleh nggo dhewe tak mesti. Domongi Piro sidan? dikuke ngene ora. Piro sidan iki, Yek? Langsung godhot. 17. Anu tak nggen bayar padha yo ngene iki lho, Man. Tak cekel ngene iki lho. 16.50 wae iki, wo. 1000 sing 200 tak kene kene. Lah donge ngata. Umur nek itu sekitar 8 sasi. Karek 200 dicuwet. Katak benek. Oh lah. Sing 800 itu ubuk kamel juga 800. Anu Bekuan iki. iya ya kan. Mbok ya kaya tingkah. Nang endi? Nek lunjuran ning danyang ya Iya. kan lunjuran karo bekuan iki lho. Anu lek dianu. Wis kletek ngono tak anune montor iki tak. Aku ki lho mlaku wis kong ning Mas bajune nang sikil yang kekong. Apane lek? Waju antene cek kekong gede-gede. Lah wedhus ngene ra umum Pak panganane. Lah ngene iki lek indikasi tenggonku wedhus nggonku kira ora dicekak lho guru. Mandarang. Lah, Ora dicekak, Dik. Ini katisan iki. Lah wajune kau niki lho tak mlaku. Lah nah aku apa-apa bro iya pokoknya aku. Yo ya. Lah mbok apa wis brukne iya pokoke. Makane jero ritek aku iman arep. Didol. Heeh. Engko diganti, engko tak ganti neh kono. Iya, ganti apa iki? jadung diganti sing rada gedhi. Wah. Iya. Lah, ora karo-karuan no. Nah. Tak belas duit. Tak blek-blek. Tak jamun nih. Anaknya sudah anak jadi bokol. Di burung kapu, hari itu di burung kapu. Kan jadi mana pisang, Pak? Pisang duduk. Masa? Bukan. Yang kira ini sedang Doi kilo sih, pisang kan? Iya. kira padahal pendak besar iki kok ya gua gede lho. Gede lho iki. Endi iki? Ngarep dhewe. Belakang. Nah, Kampo gede nih. gede iki, cekane gede. Enggak takare iki. Iya, dhuwur iki. Iya. Di sikil. Tak isi telur sedang orang. Wis sedeng lek telu. Loro. Andang niku loro. Wih, Kuwi lek gede wis gede. Tak isine telu. kayak ora kayak mana aneh ya. Aku gede. Manane. Iki ora ada salah tua. Sebentar ya ra waras, tapi sik golek nek ora kati sing campur godhong lan waduh yan wis Lah ini kate sedung nggonku. ora doyan ya. Boh, terek nganggur kok. Wah anu ya aja bendina tak makan kasut tulis. Dari. Ket ngasut bendina. Iki sore tak tukang 50 dekem. Iki kasut enggak larang. Ade larang bunda. Piro saiki? Aku so ora tuku aku. Iya. Ora sedeng iki lho.
16.50 kok. 16.50 iki.